أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء بسم الله الرحمن الرحيم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء إذ قالت امرأة عمران إذ قالت ing dalem nalikane matur sapa imro'atu Imrona bojone Imron bojone Imron inggih punika namine Hannah
Hannah imro'atu Imron. Ngendikane Rabbi inni nadartu. Rabbi duh pangeran ingsun. Inni setuhune ingsun nadartu iku nadar sapa ingsun laka krana panjenengan ma ing barang fi batni kang tetep ing dalem padaran ingsun padaran kula utawa kandungan kula mukarraron kali den merdekaake fataqabbal mongko mugi kula aturi nrimo panjenengan minni saking kawula innaka setune panjenengan anta yo panjenengan as-sami'u iku zat kang midanget tegese banget midangete al-alimu tur zat sing ngudaneni niku maha pirsa maha tahu falamma wadu'at mengko ing dalem semangsane utawa nalikane ambabarake wadu'at tegese ambabarake tegese melahirkan sapa imro'atu Imron tegese bojone Imron ha ing mauludah tegese ha ing wong sing dilahirno qolat monggo matur sapa imro'atu Imron Rabbi duh pangeran ingsun ini setune ingsun wadok tuha iku ambabarake ingsun tegese ngelahirake ingsun ha ing mauludah unsa kale rupa wadon wallahu tawi Allah a'lamu iku zat ingkang langkung pirsa bima kelawan barang waduat kang ambabarake sapa imro'ah ing ma walaisa lan ora ana sapa adzakaru wong lanang kal unsa iku kaya wong wedon wa inni lan setune ingsun samaitu iku jenengi to ngarani ingsun ngarani itu memberi nama aweh jengen ingsun ha ing mauludah Maryam ing Maryam anak kula niki kula jengeni Maryam wa inni lan setuhune ingsun setuhune kula uidu iku nyuwunake pangreksa ingsun ha ing mauludah utawa Maryam bika dateng panjenengan wa dzurriyyataha lan ing anak putu dzurriyah keturunan anak putu tegese keturunane Maryam minasyaitoni sange setan ar-rajimi kang den balang utawa kang den dohake sangka rahmat kang den bandemi den balang didohno sangka rahmat fataqabbal monggo kula aturi nrimo panjenengan fataqabbal ha ing Maryam fataqabbalaha ya fataqabbala mongko nrimo ha ing Maryam sapa rabbuha pangerane Maryam biqabulin kelawan nrimo hasanin kang bagus wa ambatalan nukulake sapa rabbuha mau ha ing Maryam nabatan kelawan tumbuh terus tukul tegese tumbuh hasanan kang bagus wa kaffalaha Zakaria wa kaffala lan ngrumat ha ing Maryam sapa Zakaria Nabi Zakaria alaihi salam sing ngrumat Nabi Zakaria kullama dakhala ing dalem semangsane mlebu sapa nggo faile ing dalem semangsane mlebu aliha ing atase
Siti Maryam sapa Zakaria Nabi Zakaria alaihi salam al mihraba ing mihrab panggonan khusus wajada mongko nemu sapa Zakaria indah ing dalem sandinge Maryam nemu rizkon ing rizki kola mongko ngendika utawa dawuh sapa Nabi Zakaria ya Maryam uhi Maryam anna laki hada iku sangka endi laki kedue sira hada utawi iki rizki iki teko endi kolat matur sapa Siti Maryam huwa min indillah huwa utawi hada tawi iki rizki min indillah iku saking ngarsane Allah innallaha sak temene Allah yarzuku iku ngrizkeni sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah ing man bi ghairi hisab kelawan tanpa hitungan hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dzurriyyah hunalika ing dalem kono-kono panggonan da'a ndonga sapa Zakaria Nabi Zakaria rabbahu ing pangerane Nabi Zakaria qala matur sapa Nabi Zakaria rabbi duh pangeran kula hab mugi paring panjenengan li dhateng kula milladungka saking ngersa panjenengan paring dzurriyatan ing dzurriyah anak thayyibatan kang soleh kang bagus innaka setuhune panjenengan sami uddu'a iku zat ingkang midhangetake tegese nyembadani midhangetake ing penyuwun sami uddu'a iku zat sing midhangetake penyuwun tegese nyembadani dhateng penyuwun Bismillahirrahmanirrahim idh qalat imra'atu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Allah subhanahu wa ta'ala perintah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados nutur wadhkur idh qalat imra'atu imrana nutur sira Muhammad ing dalem nalikane utawa nyeritakno ing dalem nalikane ngendika bojone Imron. Dadi bahasane bojo niku zaujah. Tapi kadang disebut imro'atu Imron. Terus wong Jawa diarani nek bojo mbok wedok. Kula nggih kalih mbok wedok kok. Ngono maksude nggih apa bojo. Imro'atu Imron, wedoke utawa wong wedoke Imron tegese ana tiyang namine Imron. Duwe bojo disebut imro'atu Imron. Lah, tenggene Al-Qur'an niku nek ana wong wedon kok wis duwe bojo niku mboten disebut asmane. Jadi asmane wong wedon ora ana sing disebut ning gone Al-Qur'an kecuali wong wedon mau ora duwe bojo. Nek wis duwe bojo mboten disebut. Jengene niku mboten disebut, tapi dinisbatno.
kalih sing lanang. Misale kados tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Terus niku saya selana rong dzata lahabi wamraatuhu hammalatal khatab. Wamraatuhu lan bojone Abu Lahab. Bojone Abu Lahab. Semanten ugi Zulaikha. Zulaikha niku wis duwe bojo. Nek nggon Quran ya ora disebut. Warawadat. Niku. Wamra'atul azizi turawidu fataha. Wamra'atul azizi lan bojone Aziz. Penggede utawa gubernur sing jenenge Kitfir. Wamra'atul azizi, wong wedone Aziz. Lah padahal jenenge Zulaikha, tapi ora disebut ning Al-Qur'an karena duwe bojo. Jadi kathah ayat-ayat sing nerangake wong wedon ning ora disebut bojone. Ora disebut asmane nek duwe bojo. Ana sing disebut wong namine wong wedok disebut. Tapi ora dibojo ya niku Siti Maryam. Ya Maryam qnuti. Ya Maryamu. Maryam disebut ya Maryam qnuti wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Surat napa neh niku kathah ingkang mboten nyebut asmane. Niki cara ulama isyarah bilih wong wedon nek wis duwe bojo iki sing apik dinisbatno karo sing lanang. Mulane terus wong Jawa biasa sing wedok duwe bojo fulan, ibu fulan. Duwe bojo Pak Lurah, Bu Lurah. Duwe bojo presiden, ibu presiden. Nama-namane kaya-kaya wis disendekno, tegese disendekno sing lanang, menyatu kalih wong lanang. Mulane garwa seli garing nyawa. Ki nudono nek wis wong bebojoan wis dadi siji. Wa qalat imra'atu Imrana. Ngendika sapa wong wedoke Imron, padahal jengakane Khanah. Khanah. Krana Khanah niku duwe dulur wedok. Dulur wedok jengakane Asya. Kakak adik dadi. Khanah dipun nikah dening Imron radhiyallahu anhu. Imron mboten nabi. Ana wong jengane Imron nikah karo Khanah. Khanah duwe adik utawa duwe dulur wedok jengane Asya. Dinikah kalih Nabi Zakaria. Nabi Zakaria. Jadi Imron karo Nabi Zakaria niku apa? Peripean, padha ngepek. Lah Imron senajan ora nabi ning wong saleh. Duwe bojo jengakane Khanah. Imron sedo. Imron sedo. Lajeng Khanah hamil nalika ditinggal sedo. Hamil. Piyambakipun ngertos nek wong kok gelem ngrumat maring daleme Allah, tegese maring masjid. Ya nalika niku Masjidil Aqsa. Iku wong sing bejo donya lan akhirat. Kepengin khidmah maring masjid. Sehingga piyambake nadar, inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Gusti, kula nadar anak kula niki
Anak kula sing kula kandung niki ngono jarene Khanah niku wau. Gusti kula nadar pokoke sing kula kandung niki badhe kula merdekakno tegese kula sediaake ngrumat napa Masjidil Aqsa nalika niku teng Palestina nika Masjidil Aqsa pun kersane nyapu nimba apa ngresiki lan wis ngunci lawang wis pokoke dados marbot kersane ngrumat masjid panjenengan tegese Masjidil Aqsa kula nadar niki anak kula besok nek dadi anak wis ben wektune wis digawe khidmah masjid. Fataqabbal minni mbok nggih jenengan tampi Gusti. Innaka antas samiul alim. Jebul nalikane lahir wedok ya kuwi Siti Maryam. Lho kok wedok? Lah iki piye iki kok nek ngrumat ana ngepel ana apa jenenge iki nyapu ana ngresiki kuwi khidmah ning gone masjid kok jebule wis tak nadari jebule kok wedok. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Gusti pripun niki ngono carane? Kula nglahirno kok malah wedok, padahal pun kula nadari badhe khidmah tenggene Masjidil Aqsa tapi kok wedok. Padahal wong lanang ora kaya wong wedok. Tegese ora wong wedok kuwi ora kaya wong lanang. Wong lanang serba iso, lek wong wedok mosok wong wedok dadi marbot utawa dadi sing ngrumat pripun niki Gusti. Ning kok pun kula nadari wong nadari ora lanang ora wedok kok nadarine inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Pokoke sing nggone weteng kula niki mangke kula sediake kangge ngrumat masjid. Duh jebule nalika niku mboten pikiran lanang wedoke. Jebule wedok. Pripun niki Gusti? Walaisad dzakaru kal unsa. Ai walaisad unsa kadzakari. Wa inni sammaituha Maryam. Kula jengeni Maryam. Maryam. Terus akhirnya cara wong anu Maryam. Pas yo Maryam. Dijengakno Maryam, Dewi Maryam utawa Siti Maryam. Niki kula jengeni Maryam Gusti. Niki wedok. Lan kula nyuwun bau reksa dhateng panjenengan mugi-mugi anak kula niki Maryam niki lan keturunane jenengan reksa sangka setan ar-rajim kang den balangi. Dadi ibune Siti Maryam namine Khanah niku ndongakno anak lan keturunane muga-muga diselametno sangka godane setan. Sehingga kita niki menawi dados tiyang sepah apike ya niru. Tegese napa? Ndonga maring Allah anake muga-muga diselametake napa menika sangka godane setan. Selamat. Terus diadani. Insyaallah nek anak kuwi diadani, dikomati nika. Lahir terus diadani. Insyaallah selamat sangka godane setan, selamat ora insyaallah ora zina. Ora zina. Wong-wong sing do zina kuwi mungkin nalikane lahir ora diadani. Mila ora usah isin dadi upamane nglahirno duwe anak nglahirno ning rumah sakit ya kandha sustere badhe kula
adani. Nggih, mangke nek wis di rumat terus biasanya terus disukani kesempatan. Kok ora dikai kesempatan, sampean iso protes. Arep diadani kok ora oleh. Iso dilapurke kuwi. Wa inni uidzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Lan keturunane, dzurriyah niku dhewe karo nasab. Jadi istilah ono nasab, nek nasab ku saka lanang. Fulan bin fulan bin fulan bin fulan iku diarani nasab. Jalur lanang. Kecuali siji iso diarani nasab saka wedok, ya niku Siti Fatimah Az-Zahra. Jadi para habaib iku lanang-lanang kabeh sing iso diarani nasab. Ning ana sambungan wedok siji tok. Lungone nggone Kanjeng Nabi iki melalui wedok, ora iso melalui lanang. Krana putrine utawa putrane Kanjeng Nabi ingkang jaler nika sedane tesih alit, dereng ngantos gadah putra. Sayyid Qasim misalnya tesih alit. Rupane sinten Dewi Fatimah, Fatimah Az-Zahra. Duwe garwa Sayyidina Ali. Sayyidina napa Fatimah duwe putra jenenge Hasan lan Husain. Terus ngasek sakniki nurunna para habaib kuwi. Iku sangka Hasan, Sayyidina Hasan lan sangka Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan lan Sayyidina Husain niku putrane Siti Fatimah. Siti Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi siji kuwi tok pengecualian. Tapi nek muni dzurriyah niku anak turun. Mbah lanang, mbah wedok, pokoke je ana keturunan kono, mbah sangka anak lanang, mbah sangka anak wedok, sangka putu lanang, sangka putu wedok jenenge dzurriyah. Lagi sing disuwunake wa dzurriyyata lan dzurriyah keturunan kula, anak putu. Jenengan reksa Gusti. Mila menawi kita nikah kadang-kadang luru nasab. Luru nasab krana apa? Biasane nek nasabe wong apik iku mbah-mbahe do ndonga ngono. Do ndonga khusus kanggo anak putune. Wong-wong alim, wong-wong saleh niku ndongane ora awake dhewe tok tapi ndonga saka anak ndonga dateng anak putune. Lah nek jenengan ngepek putune berarti rak putu mau wis didongakno mbah-mbahe. Mulane nasab ya rada penting. Dhewe nek wong sing ora ngerti agama kadang mbah kono karo anake wis ora nglegi meneh kok ndongakno apik wis gelem ngrumat ngono wis bejo. Kadang-kadang ya dibuak ning ndi ngono. Tinggal ning ndi terus wah sak panunggalan wis ora nglegi po. Tapi nek wong-wong saleh niku tetep ndongakno senajan dohire kadang orang rumat tapi tetep ndongakno anak putu. Wa inni uidzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Lah terus pripun wong wedok dinadari. Wong wedok nadar nek duwe anak kanggo khidmah ning gone masjid jebule kok anake wedok. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Allah nrimo. Ya wedok ora apa-apa, kena. Dadi marbot wedok kena. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Wa ambataha nabatan hasana. Allah nampi ya senajan wedok tetep ditampi kena khidmah ana ing napa Masjidil Aqsa. Lah nalikane alit niku sing rumat Zakaria
Zakaria niku berarti napane niku li'e. Li'e nek ngundang Zakaria berarti lek. Pak Lek. Krana wau ana wong wedok loro jengane Khanah sing siji napa? Asa. Sing Khanah dipek Imron duwe anak jengane Maryam. Lajeng sing Asa dipek dening Nabi Zakaria. Lek Imron pun sedo. Lah sing ngrumat sinten niki Maryam niki Zakaria, Nabi Zakaria. Nabi Zakaria yo urung duwe anak. Rumat. Krana Siti Maryam iki ketok istimewa, ketok ora kaya wong biasa. Niku akhirnya digekno panggonan mihrab. Mihrab nek cara bahasa sing asli ngono mihrab iku pengimaman. Ning niki mboten pengimaman, semacam napa nggih? Semacam panggonan khusus lantai nek cara saiki menara ngoten. Didokok ning gone menara utawa ning gone panggung sing ora iso ora oleh diunggahi wong. Lha iku didokok mriku piyambakan ingkang nami sinten wau? Siti Maryam. Dikok panggung wayah mangan didulang diparani munggah engko terus bar kuwi ditinggal ngibadah sak panunggalane, penggawean sak panunggalane engko wayah mangan diparani sing marani sinten wau sing ngrumat ya kuwi Nabi Zakaria. Nabi Zakaria kaget. Ora ana sing wani munggah rene. Jebule nalikane arep dikirimi panganan ning kono wis ana panganan. Esuk arep kei sarapan jebule wis ana sarapan sing model-model semua barang ana. Nabi Zakaria takon, ya Maryamu anna laki hadha. Hi Siti Maryam, sangka endi iki? Kok entuk panganan? Siti Maryam ngendika qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Niki saking ngarsane Allah. Dadi kiriman saka Allah langsung. Kok iso ana panganan nggon kene? Sangka ndi Maryam? Saking ngarsane Allah. Makling langsung ning kono ana panganan. Iki jenenge karomah. Mulane diarani iki setengah saking dalil karomah. Ya kuwi ora nabi ning duweni perkara sing nulayani pengadatan. Dewi Maryam kuwi dudu nabi. Wong wedok, krana cara wong ahli sunnah wal jamaah ora ana nabi kok wedok ki ora ana. Dadi nabi mesti lanang. Tapi Mbah Sakroni Kudus tahu dicegat wong. Wong sing gawene bergudul. Nggo sepeda zaman riyen, piyambake cerita. Sakroni. Ngono apa? Medun. Nek cara sampean ki nabi ana wedok apa ora? Ya ora ana to nabi kok wedok, nabi yo lanang kabeh. Jawabe dekne nek cara aku ana nabi wedok, dijak debat. Dicegat ning dalan jak debat. Cara aku ana nabi wedok. Lah apa ana dalile kowe? Ya ana. Dalile napa menika Siti Maryam. Siti Maryam. Terus ibune napa? Ibune Nabi Musa. Lha kok iso mbok sebut nek kuwi nabi. Lah nggon Quran jelas wa auha ila ummi Musa. Wa auha wa ukhiya nika wa ukhiya ila ummi Musa. Tok wahyu. Wa ukhiya ila ummi Musa. Lho, ummi Musa kan wedok. Untuk wahyu. Padahal ora ana sing entuk wahyu kecuali apa? Kecuali nabi. Eling kula wa ukhiya ila ummi Musa.
Disarani wong alim. Oh, berarti mbok simpulno krana wa ukhya iku paring wahyu ingsun ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Lah ibune Nabi Musa entuk wahyu berarti nabi krana entuk wahyu. Saiki aku tak takon. Nek sampean memahami lafal kuwi iso nyimpulno nek krana bahasane ukhya ila ummi Musa kuwi ummi Musa wedok akhire entuk wahyu berarti nabi. Berarti nek cara sampean ana nabi tawon. Leh, kok iso? Iya soalnya nek nggon ayat liya ana wa auha ilan nakhli. Paring wahyu sapa Allah ilan nakhli maring tawon. Berarti piye? Ana nabi tawon ngono? Ya ora to. Ha iya, mulane ngaji sik. Dadi auha iku ana sing bimakna alhama, paring ilham, ora kok sangger wahyu. Engko nek mbok simpulno ngono akhire engko ana ora nabi ora manusa tok, dadi ana nabi tawon. Wah, iya ya ngono. Alah, liya dina kalah kuwi to terus liya dina nyegat meneh, ngejak debat meneh, ngono zaman semono. Lan kudu. Lah niki sinten Dewi Maryam. Senajan ketingale didhawuhi dening Allah melalui malaikat Jibril ning ya ora napa menika ora kena disimpulno yen iku nabi. Krana ora ana nabi sing napa menika wedok. Ayate jelas. Dewi Maryam qala ya Maryamu anna laki hadza iki keramat. Ora nabi kok duwe keistimewaan panganan sing saka ngalam gaib. Kondi Maryam kok entuk panganan saka Allah. Jawabe qalat huwa min indillah. Saka ngarsane Allah. Jadi zaman semono mboten namung Siti Maryam, putrane namine sinten nika? Nabi Isa alaihissalam. Niku nggih ngedalke mukjizat sing panganan maidatam minas sama. Dadi sing teko langit. Panganan sing teko langit, ketepok langsung teko langit. Dadi pun biasa. Zaman semanten. Lah zaman Syekh napa Abdul Qadir Al Jilani radhiyallahu anhu piyambakipun wonten khalifah utawa raja sing kepengin panjenenganipun Sayyidi Syekh ngedalake keramat. Mbok nggih Kanjeng Syekh Abdul Qadir jenengan ngedalake keramat. Raja kuwi mamang keramat ki ana apa ora to? Kepengin buktekno. Karena Mu'tazilah. Jadi raja zaman Syekh Abdul Qadir niku termasuk Bani Abbasiyah, tesih Mu'tazilah. Mu'tazilah ku wong sing ora percaya keramat. Wong sing cara saiki wis dogmatif. Jadi ora percaya keramat. Ning piyambake rada miring-miring sithik wis rada gelem nyedak-nyedak karo wong ahli sunnah. Syekh Abdul Qadir jawab, "Le, raja jenengan kok njaluk keramat kepengin keramat napa?" Jawabe, "Kula kepengin jenengan ngedalake keramat apel saka ngalam gaib." Saka alam gaib. Wah, akhire Syekh Abdul Qadir nggathungno tangan ngene, nyuwun maring Allah. Ya Allah, apel kan ngono to. Langsung mak cuwing ning ngarepan. Cuwing. Ning ngarepan terus ya iki lho teko ngalam gaib. Terus didahar dening Syekh Abdul Qadir sing setunggal didahar dening raja. Baru dipecah. Sing didahar Syekh Abdul Qadir wambune wangi. Eco. Barang sing dipecah dening dicekel dening napa wau? Raja niku wau wambune buacin ana sindate, bosok. Lho. Padha-padha teko ngalam gaib tapi ngen kula kok bosok ngene jenengan kok sae. Jawabe Syekh Abdul Qadir, "Yo.
buah teko ngalam gaib ki pancen nek dicekel wong apik ya apik, tapi nek cekel tengik ya tengik. Waduh kaget. Iki karomah namanya karomah. Qalat huwa min indillah innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Sak temene Allah niku paring rizki. Rizki dateng tiang sing dikersakake dening Allah bighairi hisab kelawan tanpa hitungan. Kelawan tanpa hitungan. Kelawan napa men saking akeh Allah niku nengeki rezeki maring wong sing dikersakake niku tanpa hitungan. Rezeki niku perkawis ingkang dialap manfaat dening kita menika rezeki. Ora kok duit tok rezeki niku, malah duit niku kadang ora rezeki. Soale napa kadang ije rupa duit kadang ilang. Dicopet berarti ya rezekine copet. Jadi milik kita ning gurung mesti rezeki kita. Rezeki ana kalane berupa daharan, ana kalane ngelmu niku ya rezeki. Ngelmu, kesehatan, anak anak bojo napa sedaya sing kita alap manfaat niku rezeki. Niku sedaya saking Allah. Innallaha yarzuqu mayyasha'u bighairi hisab lan tanpa hitungan. Ning nek ana sing rezeki iku min khaisu la yahtasib. Dewi bighairi hisab iki tanpa hitungan, wakeh banget, tapi nek min khaisu la yahtasib iki saking ora kanyono-nyono tekane. Dadi ya kuwi kanggo wong sing takwa maring Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sinten kemawon ingkang ajrih dhateng Allah, takwa dhateng Allah. Yaj'al lahu makhraja yakti Allah dadosaken ndamel dhateng tiyang kala wau solusi, tegese diparingi medal saking kesulitan. Jadi manusia sedaya manusia menika sampun ketakdir pasti punya kesulitan. Tapi menawi tiyang menika takwa pasti diberi solusi dening Allah. Jadi Allah jamin makhraja nggon metu saka kesulitan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Lan Allah nek wong kuwi takwa, Allah ngeki rezeki min haitsu la yahtasib saking perkara sing ora kanyono-nyono tekane. Jadi dia tidak punya angenan lho kok jebule rezeki kok jebule teko lor, kok teko kidul, kok teko wetan, teko ngisor, teko dhuwur sing tanpa terduga sebelumnya. Ketepok ngono. Iku wong sing takwa maring Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Iku ayat napa menika berkahe ayat niku nek dilakoni kaya ngono isine kuwi. Lagi diwaca iku wis ana berkahe. Napa ya kuwi jalbur rezeki. Jalbur rezeki, paringi rezeki jembar. Wa may yattaqillaha yaj'al wiridan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sak teruse kala wau ping 3 napa ping pinten niku tenggene setunggalipun keterangan asline dikongkoni guru lha jebule kula maca kitab jebule ya ana ya niku diselametake insyaallah sing wiridan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja al ayah niku sak akhire ayat ku selametake dikese diparingi jembar rezekine lan dipun selametake saking
alane musuh, alane perkara sing ora diinginkan, termasuk jin-jin utawa setan-setan lan sak panunggalane. Sehingga ana wong wiridan niku terus sijining dina wiridan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sidine dina numpak perahu terus terdampar ning gone pulau. Pulau dikuasai dening jin. Teng mriku ana jin raksasa ning kono. Barang nunggon mriku terus ana manusa, "Nganu Kang, kowe lunga wae saka kene." Lha piye? Iki engko sampean iso disempal-sempal rajaning jin ning kene. Iki lagi lunga wonge. Lah nek aku kan wis cara nganu dekne wis dadi pegawene mbah piye manusa kuwi sing siji sing kandha mau. Lah lunga ning ndi wong aku ya kesasar perahu pecah terus lunga ngene. Lah iki mlayu ning ndi ya mbah kaya aku manggon ning kene. Ya wis ngono. Sak karepmu ning aku ngeki ngerti tok ngono jare sing jaga kuwi mau. Akhirnya raksasa jin mau teko ning gone pulau kuwi, mambu manusa. Wah iki ana manusa rene iki. Wanye lagi arep dicekel mental. Jadi jin raksasa mau arep nyekel wonge niku wong sing miritno apa wa mayyat taqillaha yaj'al lahu makhraja, mental. Baleni mental meneh. Terus arep nyekel ora iso. Apa meneh kok arep banting. Akhire apa jangane niku selamat. Ora digodha dening jin. Takoni kuwi apa Kang wiridamu? Wiridane ya kuwi wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Ping 3 apa ping pinten ngoten insyaallah selamat. Nek iso ya nglakoni isine mau apa kuwi? Takwa maring Allah. Nek gelem takwa dikei rezeki sing min haitsu la yahtasib. Ketepok rezeki. Qalat huwa min indillah innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dzurriyyah. Nabi Zakaria niku pun sepuh ngrumat sinten wau Siti Maryam, piyambake ora duwe anak. Mboten gadah anak. Umure pun 120. 120 rak ya wis rada tuwek. Bojone niku umure niku sekitar 90 punjul. 90 punjul. Meh 100, bojone 90 punjul, wis luas geteh. Biasane wong wedok wis luas geteh kuwi ora iso duwe anak. Dadi wong wedok kok wis ora menstruasi. Niku biasane ora iso duwe anak. Krana anak niku daharane anak niku geteh het. Lah nek wong wedok wis ora het, mangan apa anake? Dadi kula jenengan iki wetoke gadah ganteng ngene daharane nalika nggone padaran kuwi apa? Het, geteh het. Kuwi cara makanan favorit ngono carane. Ning umpamane saiki kok nostalgia yo ngincipi sithik ngono ya ora enak wis ngalami wis dhewe. Dadi ngalam ning jero kandungan niki mangane awake dhewe ya niku, tapi bareng ning donya dikeki kuwi wis ora doyan. Sami kalian kula jenengan niki teng alam donya daharane soto. Ning kok wis pindah ngalam barzah dikeki soto ngono wis gedhek. Ambek soto wong
Terus tiang-tiang sing pun sedo ngeti soto wis ora kemecer, wis ora panganan, wis padha karo awake dhewe ngeti geteh ngono wae. Dadi daharane wis dhewe, ngalami wis dhewe. Nabi Zakaria wis tuwa tapi kepengin duwe anak. Kepengin duwe putra. Akhire ndonga, wis pokoke wong jengane manusa nduk. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Kula kok kepengin putra Gusti. Mbok nggih jenengan paringi anak putu dzurriyah. Anak Gusti. Jadi wong sing ora duwe anak kepengin duwe anak iku apa meneh sing ijeh enom. Wong Nabi Zakaria wis sepuh wae nyuwun diparingi. Akhire ndonga temenan. Ndonga muga-muga duwe anak. Wis suwe kok ora duwe anak. Niki Nabi ora duwe anak wae susah. Akhire piyambakipun ndonga Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Bareng donga terus akhirnya dituruti dening Allah. Fanadaduhul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab annallaha yubasyshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallah. Akhirnya dituruti. Nabi Zakaria duwe putra namine dadi nabi meneh, dadi putra nabi. Ya kuwi Nabi napa Zakaria, Nabi Yahya. Kenapa tuwa kok duwe anak? Krana dhek gelem ngrumat anake wong, anake mau. Mulane cara nganune mancing, cara wong Jawane mancing kepengin duwe anak, ngrumat anake wong wis tuwa. Engko akhire iso ketularan duwe anak. Iki ditontokno ning gone Al-Qur'an. Semono uga mancinge ora nganu apa jenenge nek cara sing riyen nika mancinge Nabi Ibrahim alaihi salam duwe bojo namine Dewi Sarah. Ora duwe putra. Ora duwe putra. Terus akhire mancing piye supaya duwe putra kepengin. Padahal Nabi Ibrahim kepengin duwe putra tapi Nabi Dewi Sarah niku cara wong wedok rada kaya-kaya gabuk ngono. Akhire ngeki saran. Nganu Mas Ibrahim jenengan nikah walih mawon. Ben supaya duwe anak, kula kok ngertos jenengan kok kepengin putra. Iku wong wedok sing apik. Dewi Sarah terus langsung apa nyaranke sing lanang kon nikah meneh. Nikah saestu Dewi Hajar. Diajar. Terus duwe putra namine sinten nika? Nabi Ismail. Nabi Ismail bareng mbok enom duwe putra, akhire Dewi Sarah sing asline ora duwe putra wis hamil terus duwe putra namine Nabi Ishak. Nabi Ishak terus duwe putra Nabi Yakub. Terus ngantos nabi-nabi ribuan nabi iso duwe keturunan padahal pun sepuh nalika niku duwe keturunan iso duwe anak ya kuwi mancing sik ya kuwi sing lanang kon nikah meneh ngono ya iso dadi anak ya dijajal loro-lorone niku jajal loro-loro tegese dijajal ana wong wedok karo wong lanang kula pun sedasa taun, pun 15 taun kok dereng gadah putra niki pripun. Nek kepengin kaya Dewi Sarah nae ya bojone kon waya. Nek kepengin sing kaya niki ya sing ngrumat anake. Iki rada enteng nek niki. Ngrumat anake wong engko insyaallah iso ketularan duwe anak. Fanadatul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab annallaha yubasyshiruka bi Yahya
Annallaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.